Bismillahirrahmanirrahim. Wa hifdzul qalbi utawi ngrekso ati minal ma'asi saking pira-pira maksiat wajibun iku wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Wa kadzalan kaya mengkono hifdzul qalbi hifdzul a'dha'i utawi ngrekso pira-pira anggota fardu ainin iku fardu ain ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Kewajiban kita selanjutnya adalah menjaga hati dari melakukan maksiat, kemudian menjaga seluruh anggota tubuh dari melakukan maksiat. Fami mahasil kolbi mongko iku tetep setengah saking pira-pira maksiate ati. Asyaku utawi mamang filahi ing dalem wujude Allah taala halim maha luhur sapa Allah. Wal amnu lan rumangsa aman mim makrillahi saking rekodayane Allah. Wal qunutu lan putus asa bi rahmatillahi ta'ala saking rahmat Allah ta'ala. Wa takabburu lan gumedhe ala ibadillahi ta'ala ing atase pira-pira kawulane Allah ta'ala. Wa riya'u lan riya wal ujubu lan ujub bi taatillahi kelawan taat maring Allah. Wal hasadu lan drengki wal hikmatu lan unek-unek ala abidillahi ing atase pira-pira kaulane Allah. Maksiat hati diantaranya adalah syak, ragu akan adanya Allah, kemudian merasa aman dari makarnya Allah, kemudian putus asa dari rahmat Allah, sombong terhadap hamba-hamba Allah, suka pamer, suka ujub dengan taatnya kepada Allah, kemudian drengki, kemudian mempunyai hati yang tidak baik terhadap hamba-hamba Allah. Itu semua adalah maksiat hati. Wa manal hasadi lan utawi maknane drengki karahiyatun nikmati iku sengite nikmate alal muslimi ing atase wong-wong Islam. Wastisqaluha lan krasa abot apa nikmat. Yang dimaksud dengan drengki atau hasad itu membenci sebuah nikmat yang ada pada orang muslim, dan nikmat itu terasa berat bagi kita. Jadi kalau kita drengki itu melihat orang lain mendapatkan nikmat itu terasanya berat. Pemindahan itu tetap setengah saking maksiati hati al-israru utawi ndelurung ala maksiatillahi ing atase maksiat maring Allah. Wal bukhlu lan medhit bima kelawan barang au jaba kang majibake ing ma Allah taala sapa Allah taala. Wa su'udhani lan su'udhan billahi kelawan Allah. Wa bi khalqillahi lan kelawan makhluke Allah. Wa tasyiri lan ngino lima maring barang al-goma
utawa tasiru lan nganggep enteng utawa nganggep cilik lima maring barang Allah kang ngagungake sapa Allah min taati bayane saking taat wa maksiatin lan maksiat au qur'anin utawa Qur'an au ilmin utawa ilmu au jannatin utawa swarga au narin utawa neraka wa kullu dzalika lan sakabehane mengkono-mengkono kang kasebut minal ma'asi iku setengah saking pira-pira maksiat wal khaba'is lan pira-pira penggawe Allah. Kemudian termasuk maksiat hati lagi itu al-israr al-maksiat jadi ndelurung, israr pun ndelurung. Jadi kalau melakukan maksiat itu ngawur, tidak memandang tempat atau apapun, ndelurung. Kemudian pelit itu juga termasuk maksiat hati. Maksudnya pelit kemana? Jadi pelit terhadap hal yang diwajibkan oleh Allah, kemudian berburuk sangka kepada Allah, kepada makhluk Allah, nah, terus menganggap remeh hal-hal yang diagungkan oleh Allah seperti taat, maksiat, Quran, ilmu, jannah, neraka, dan lain sebagainya. Jadi semua itu termasuk maksiat hati dan perkara-perkara yang jelek. Al-mulikati kang ngrusakake agama, al-mulikati kang ngrusakake agamane wong. Jadi perkara-perkara tersebut nanti akibatnya akan merusak agama kita. Bal-balik ba'du dzalika utawi setengah kang kasebut iku mimma setengah saking barang yudhilu kang ngelbokake apa ma fil kufri ing dalem kekufuran wal iyadu nyuwun pangreksa ingsun billahi ing Allah taala halim maha luhur sapa Allah. Nah, bahkan ada sebagian dari perbuatan-perbuatan itu akan menyeret kita kepada kekafiran. Wa min ta'atul qalbi lan iku tetep setengah saking taate ati al-imanu utawi iman billahi kelawan Allah wal yakinu lan yakin wal ikhlasu lan ikhlas wa tawadhu lan andap asor wan nasihatu lan ngarep pakai becik lil muslimina maring wong-wong Islam wasakho lan lumo wa husnul dzoni lan baguse penyono wa ta'zimu sya'airillahi lan ngagungake pira-pira tondo agamane Allah wa syukru lan syukur ala ni'amillahi ing atase nikmate Allah al islami kaya Islam wa ta'ati lan ta'at wa sairina milan sekarine pira-pira nikmat wa sabru lan sabar alal balai ing atase bala wa mislul amrondi lan umpamane pira-pira lara wal mihani lan pira-pira coba wa maudul ahibbati lan matene pira-pira kekasih wa faktil mali lan ilange atau wa tasallutin nasi lan oleh menang-menangan menungso wa sabru lan sabar ala taati ing atase taat wa sabru lan sabar ala maasi ing atase ninggal pira-pira maksiat wa siqatu lan kumandel berizki kelawan rezeki minallahi taala saking Allah taala wa buhudud dunya lan gedeng dunya wa adawatun nafsi lan nyatu nafsu wa syaitan lan syaitan wa mahabbatullahi lan demen Allah wa rasulihi lan utusane Allah wa sahabatihi lan
sahabat Rasulullah wa ahli baiti lan ahli dalane Rasulullah wa tabi'ina lan pira-pira wong kang manut sahabat wa sholihina lan wong-wong saleh warundo lan rundo anillahi saking Allah taala wa tawakkul lan pasrah alaihi ing atase Allah. Ora kali kalane ene apa kang ngasebut minal wajibati saking sekarne pira-pira perkara kang wajib al-qalbiyati kang bangsa ati al-munjiyati kang nyelametake menungso. Nah, kemudian selanjutnya yang membahas tentang taatnya hati itu pertama iman billah, al-imanu billahi. Jadi iman kepada Allah, yakin kepada Allah, ikhlas menjalankan iman dan yakin kepada Allah. Kemudian tawadhu, kemudian mengharapkan kebaikan bagi setiap orang Islam. Jadi an-nasihat, terus dermawan, berbaik sangka, terus mengagungkan tanda-tanda agama Allah, kemudian bersyukur atas nikmat Allah seperti nikmat Islam, taat, dan semua nikmat yang lain. Jadi kalau mendapatkan nikmat bersyukur, terus sabar menghadapi bala seperti sakit, kena ujian, terus ditimpa kematian orang-orang yang dicintai, kemudian hilangnya harta benda, kemudian menghadapi manusia-manusia yang suka menang sendiri, kemudian sabar dalam taat, sabar dalam menahan tidak maksiat, kemudian wasiqatu rizki. Jadi bergantung rezeki itu hanya kepada Allah, membenci dunia, memusuhi hawa nafsu dan memusuhi setan, mencintai Allah, mencintai Rasul Allah, mencintai sahabat-sahabat Rasul, mencintai Ahlul Bait dan tabi'in, mencintai orang-orang sholihin, dan rindu kepada Allah serta pasrah kepada Allah. Itu semua hal yang harus dilakukan oleh hati agar termasuk dalam orang-orang yang taat dengan hati. Wa amma ma'asilan anapun utai pira-pira maksiat. Wa amma ma'asil jawarihi lan anapun utai pira-pira maksiate anggota. Fa ma'asil batni mongko iku utai pira-pira maksiate weteng. Mislu akul riba iku umpamane mangan riba. Wasyaku kuli muskirin lan ngombe saben-saben perkara kang mendemi. Wa aklul malil yatimi lan mangan artone bocah yatim. Wa kullu malan saben-saben barang aroma kang ngaramake Allah sapa Allah alaihi ing atase ma. Minal makulati bayane saking pira-pira perkara kang dipangan wal masyrubati lan pira-pira perkara kang den ombe. Nah, kemudian maksiat anggota tubuh. Yang pertama adalah maksiat batin. Nah, maksiat batin ini itu makan harta riba atau meminum segala hal yang memabukkan. Kemudian memakan harta anak yatim, dan semua hal yang diharamkan oleh Allah dari jenis makanan dan minuman. Waqad la'ana lan teman-teman laknat Allah sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah akila riba ing wong kang mangan riba. Jadi Allah dan Rasulnya itu melaknat orang-orang yang memakan riba. Wa kullaman lan ing saben-saben wong ana kang ambantu sapa man ala aklihi ing atase mangan riba. Nah, kemudian Allah dan Rasulnya juga melaknat orang-orang yang membantu memakan riba.
Walana lan nglaknati sapa Allah syaribal khamri ing wong kang ngombe arak. Bakulaman lan saben-saben wong aana kang ambantu sapa man ala syarbihi ing ngatasé ngombe arak. Hatal bayai sehingga wong kang tukang adol lahu maring arak. Ya. Allah dan Rasulnya juga melaknat orang-orang yang meminum khamr dan orang-orang yang membantu meminum khamr, sampai orang yang jualan juga dilaknat. Wa ma'sul lisani lan utahi pira-pira maksiat lisan kasirotun iku akeh aindon alemane mislul himati mislul hibati iku umpamane ngrasani. Jadi maksiat lisan itu banyak sekali, diantaranya hibah. Waya utahi hibah zikruka iku oleh nutur siro akhoka ing dulur siro al muslima kang Islam bima kelawan barang ya kerohu kang sengit sopo akhoka wa ing kung dalan senajan ono siro sodikon iku wong kang bener. Jadi yang dimaksud dengan hibah itu membicarakan orang lain yang ketika orang dibicarakan itu mendengar orang itu merasa gak senang hatinya, tidak senang hatinya. Meskipun yang dibicarakan itu kebenaran, itu namanya hibah. Wanamimati lan adwatu wal kilbilan goro wasyatmi lan misuhi wasabbi lan ngolok-olok walani lan nglaknati wa lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Nah, maksud lisan lagi apa? Namimah, dusta, syatmi, misu. Terus sabiu menghina orang lain, melaknat orang lain dan lain sebagainya. Wa masalah ini utai pira-pira maksiat yang meripat. Mislun nalgori iku umpamane ningali ilan lisai maring wong wadon al ajnabiyati kang liya kabeh. Di antara maksiat mata itu melihat wanita lain yang bukan muhrim. Kalau untuk wanita ya sebaliknya, melihat laki-laki lain yang bukan muhrim. Wanadzurul aurati lan ningali pira-pira aurat. Terus melihat aurat itu juga maksiat mata. Wanadzurul lan ningali bil istihqari kelawan ngino-ngino ilal muslimi maring wong Islam. Kemudian melihat orang Islam yang lain itu dengan perasaan menghina, itu juga tidak boleh. Wanadzurul lan ningali fi baitul ghairi ing dalem omahe wong Islam liya bihori ilnihi kelawan tanpa ono izine ghair. Kemudian melihat rumah orang lain tanpa ada izin orangnya itu juga tidak boleh. Wa dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Wa masluduni lan utawi pira-pira maksiate kuping kal istimai iku kaya ngrungokake ilal hibati maring ngrasani wa ghiriha lan liyane hibah minal muharramati bayane saking pira-pira perkara kang den haramake. Jadi maksiat telinga itu diantaranya mendengarkan hibah dan lain sebagainya yang diharamkan Allah. Wa ma'asin yati lan utai pira-pira maksiat tangan katat fifi iku kaya ngurangi fil kaili ing dalem takran wal wazni lan timbangan wal khiyanati lan citra wasariqati lan nyolong wasairil muamalati lan sekarne pira-pira penggawean al muharramati kang den haramake. Wakal qatli lan kaya mateni wong Islam wa dzurbilan gebuk bihuri hakin kelawan tanpa hak.
Nah, kemudian maksiat tangan seperti mengurangi takaran, mengurangi timbangan, terus curang, mencuri, kemudian hal-hal yang diharamkan lainnya seperti membunuh, memukul seseorang tanpa hak, kemudian wa ma'asir rijli lan utahe pira-pira maksiate sikil, mislul masyi iku umpamane mlaku, visi ayatin ing dalem adu-adu bi muslimin kelawan wong Islam, aqadlihi utai matan muslim au ma utawa barang yang luru kang bahayani apa mahu ing muslim bi ghairi hakin kelawan tanpa hak, wa ghairi zalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh, mingkul limas bayane saben-saben barang haruma kang haram almasyu apa mlaku ilaihi maring ma. Nah, kemudian maksiatnya kaki yaitu dipakai untuk berjalan, yaitu dengan tujuan mengadu domba setiap orang Islam atau tujuan membunuh orang Islam atau membahayakan orang Islam lain. Jadi berjalan untuk membahayakan orang Islam lain itu maksiat, atau berjalan untuk melakukan hal-hal yang diharamkan Allah lainnya dan melakukan maksiat lainnya. Wa ma'asil farji utai pira-pira maksiat farji, kazina iku kaya zina, wal liwatu lan liwat, wal istimta'u lan amri metune mani biliati kelawan tangan, wa ghairi dzalika lan liyane menggono kabeh min ma'asil farji bayane pira-pira maksiate farji. Kemudian maksiatnya farji itu zina, liwat itu melakukan dari jalan belakang itu liwat, terus istimna bilyati, terus mengharapkan kesenangan dengan tangan atau oral dan lain sebagainya. Wal maksiatu utai maksiat bikul badani kelawan sekabehane awak, kal ukuki iku kaya wani lil walidaini maring wong tuwa loro, wal firaru lan lumayu minaz zahfi saking barisan, waktu perang, wa mau utai ukuku lan firar minal kabairi iku setengah saking dosa gede, wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh minal ma'asi bayane pira-pira maksiat, misal ilkhoi umpamane nglembrehake, misal ilkhoi dzaili thawbi umpamane nglembrehake serambate sarung, kok diati rohmilan bekot sana, wadul minrasi lan ngani ngoyo menungso. Nah, adapun seluruh anggota tubuh yang diajak maksiat itu seperti berani terhadap orang tua, kemudian lari dari barisan perang. Nah, dua hal ini itu termasuk dosa besar. Kemudian selanjutnya itu ikha'u dzaili thawbi, yaitu memanjangkan pakaiannya sampai ke tanah. Kalau ya seperti gaun pengantin itu nggak boleh. Tapi kenapa kok di pengantin boleh, kan cuma sebentar. Jadi memang fashionnya seperti itu. Tapi kalau untuk kesombongan tidak boleh. Kemudian memutus silaturahmi, kemudian zalim kepada manusia. Allahul muwafiq al-mu'inu lima yuhibbu wa yardu. Wallahu utawi Allah al-muwafiqu iku zat kang paring gampang
ngelakoni taat, al mu'inu kang nulungi, lima maring barang, yuhibbu kang demen sapa Allah, wa yardo lan ridho sapa Allah, wasolalan muga paring tambahi rahmat adim Allah sapa Allah ala sayyidina ing atase pendoro ingsun Muhammadin rupane Nabi Muhammad, wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad, wa sahbihi lan sahabat Kanjeng Nabi Muhammad, wassalamu ala rahmat keselamatan. Demikian kitab Bahajatul Rasail, semoga bermanfaat di dunia wal akhirah, dan kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.